Nih, tenang nih, tenang nih pikiran, tenang, santai. Allah, barang Allah. Tenang, tenang, adep nih. Endeng. Ini di. Engkong sampean makan kuwi tangan nih, tangan nih. Dah, tenan to. Wah. Wih. Halon-halon tapi mari wae lho. Halon-halon tapi mari. Bujuku ku ngguyu nek lho sampean. Padahal sampean ndi? Sing ndi teh sampean? Eh, dadah, ngene. Manut karena aku apa sing tak perintahne karek aku sampean manut. Merem matane. Gegem tangane sing kenceng, aja dibuka-buka yen urung tak kongkon buka. Duk ni rene. Buka. Surati. Tangan udah nih. Apa sing tak perintah manut maring aku. Merem. Gegem sing kenceng. Sing kenceng aja dibuka-buka, sing kenceng aja dibuka-buka. Buka, buka, buka. Buka, buka. Ngerti aku. Amit, sampai merem. Enteng iso ngatek. Wayang ten berarti pijet yo. Wong menenang biasa.